Pandhawa tak pikut kabeh mung kari kowe dhewe sing urung tak pikut. Angel mijet kowe ngranti aku arep mateni Ndarawati Prabu Kresna. Ayo Semar kowe manut ora boyong. Kowe manut ora boyong ora kunjul ora dadi banten ning negaraku Semar Badralaya. Kating sumpana sumu supeng rasa jati Tan kawusa manjing wonten ing gubit Sanggar Sangarum kena gandaka cabuk Sang Prabu Gendra Suropati melajar-melajar saking pendapi padukan Karang Kadempel pating bleber pating solot kaya maling glecak. Oh, wah edan. Oh. Nanging pramadya bala posor tambur myang suling pepandhen taludak mewah bandira kakandha mawarna-warna bendha Jaladhyana Sri kawuryan Pahladalah edyan menungso ora tatanan. Patih Jaya Sengara wonten timbalan sinuwun. Paduka miji dhumateng wiswanipun ingkang abdi kepatihan pun Jaya Sengara dinten sakmangke wonten ing parepatan ing Karang Kadempel menika. Ngerti yo. Aku wis methuki karo Semar, aku wis ketemu karo Semar. Pancen nyata sing dadi dawuh Begawan Durna Semar ki ndi anak sing gleleng dhewe. Anak ragil Ladyanto ragile glelenge ora sebene. Jenenge Bagong, matane gedhe. Mula kang saka kuwi dawuh Begawan Durna aku kudu ngrangket Semar sebab Semar iso tak pateni mengko Pandhawa bakal ringkih ora duweni kekuatan. Aku sing ora seneng karo Semar angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Yen to arep mateni karo Pandhawa, Patih Jayasengara. Kakyatri sangga piranggu rinanggul kenempit-kempit dosaret naning bawana. Aduh sinuwun. Sedaya gegayuhan Paduka kula kantun nderek menapa ingkang nedya. Den Paduka tindaken pare wonten timbalan. Aja wedi kangelan riklampit brungkat kimpul gajah gelar singa barong. Mundi dawuh Begawan Durna. Karang Kadempel dibiyuki Buyatang Sayuta wadya Balaska negara ing pagralung kebyak kabeh. Ketapke kabeh. Aja ana nganti kang keri Patih Jayasengara lan kowe kabeh.
Wah. Dek. mati pinodang ing jojo terus kikir akari raga kariku linte menungso ora tatanan ngaglah bergagah gergancang kaya ndra mentang kaya gendewa sapa kowe ana satria kanthet ngiyayet brengosing lurgri tumpangke kuping kiwa tengen sapa jeneng Gus takon karo aku Senopati Ndrawati saturing garpu ruci aku Raden Setyaki ya tambak yuda Singa Mulanjaya Yuyudana Wresniwira iblis jenenge akeh bali takon karo kowe jenengmu sapa takon karo aku Tumenggung Panigas Rikma tukang cukur rambut Gus aja sak kelemu dhewe nggonmu ngakoni nggonmu ngarani karo aku kowe sapa wadya bolos kono goreng pagralun wigatine methuki kalawan Setyaki ning Karang Kadempel di Semar tak boyong tak dadake tombo kanggo negaraku sing Taman Pegebluk ayo kowe iso nampa Semar satane kowe iso boyong Semar waton iso glundhungke sirahe Setyaki piye waton iso nglangkai bathange Setyaki babu arep wah lah dalah ora minggat aja takon tebak dadamu ning kene marganing patimu Singalena Prapteng Laris Panigas Rikma oh woi oi
Hoi. Sadang yasmu wino hoi. Oh, hei, ampun Darmajaku. Hei. Bangsa tiris satya nyimpan anak Hoi. Oh, gadamu wis mulih. Awong ireng gadaku ya ireng. Apa-apamu kowe? Oh, dah. Hei. Woi, wis lanang. Edan. Hei, alah. Hei. Ngamuk punggung Suratamtaha. Apa-apamu? Wah edan. Setyaki sapa kowe? Tumenggung Prawara Kendra, Tumenggung Prawara Kendra. Ayo gulung ana genderamu. Selena kabeh kamanmu. Wah, mati dipano. Oh, ja. Oh, hai. Oh, hai. Hai. Oh, wajan.
Oh, edanan. Hot, wait. Allah. Allah. Oi, Allah. Daning kang kala karnane rang adipate montap lirik nentap duka yayasin nipi netra kocak ngondara andi menungso ora tatanan kowe wani gawe wirange Prabu Gendra Surapatiya setyake weruh aku kowe mundur kowe laporan karo Janaka kowe wadul karo Janaka kowe Pandhawa kowe iso kuat nadhae pusakaku panah Kyai Candra Wirayang ora mati ora sirna merga layo aja takon dosa diundang Prabu Gendra Surapati Barat
ora iso ngopo-ngopo. Ayo, apa dikira kowe mung bagus kowe dikira kowe digdaya kok apa iso kowe iso menang musuh pusakaku Kyai Candrawirayang. Ora bakal ana sing iso ngalahke Prabu Kendra Suropati. Werkudara maju prajurit tiga bali iki. Hei ya, ala. Hei. Oh. Ayo kembali. Hei, jar kowe. Gagahmu gagah kowe mungsuh obeng ora menang. Ayo. Menungso ora wurus. Ya iki sing ngalah-ngalahke kawula negaraku iki sing ngalah-ngalahke aku. Bantrongane wis mudhar Puntadewa ora pikut sisan aja takon dosa kowe. Kowe mung wong ora duwe kekuatan-kuatanmu ya ngono adimu loro iki Puntadewa mati ning aku. Hoi. Kembali ranggain menjorong. Wah. Rampung Pandhawa entek. Wong kare Puntadewa siji iki. Yen to nek kula sedewa aku rambutake ya. Puntadewa ya kowe manuta ora arangket. Aku njone negaraku. Aduh sinuwun kula malah ngaturaken panuwun ingkang tanpa pindan. Krana sak mangke paduku Kanjeng sinuwun Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Gendra Suramati. Keduka sampun saged paring kasuwargan sartanipun damel rayi kula kekalih manjing wonten ing alam swarga loka. Malah sak mangke kula namung pasrah pejah gesang kula dumateng paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Gendra Suramati. Awit ibaratipun kula menika gesang wonten ing alam Madyapada menawi boten sareng kaliyan rayi kula Werkudara kaliyan Arjuna. Prasasat pepes bayu kang tapis mboten gadhahi kekiyatan menapa-menapa sinuwun malah sak mangke kepasang yudha katuju inginu menawi jengandika kersawa amejahi dumateng ingkang abdipun Puntadewa sak mangke kula malah saged makempal manunggal dados tunggal kalian kadang-kadang kula panenggak lan panengah sak mangke wonten ing alam swarga loka sinuwun gone negaraku kowe. Hey! Petruk Suragendela yut sang dangdron. Ngewari sang relincak suwe lho. Ora ngawur to truk gak aku. Ora dolanan ngeng ora le. Iki isih 6 iki. Iya. Iki isih 6. Jam pira to iki? Jam 3 kurang isih 6. Ya ora masalah. Kok gara-gara di pamundutan kabeh. Wah iya. Heeh kali. Mbok rene to le ngetok.
Saya toh iki tok. Sabar ya aku ndek urusan e Madhok. Apa urusanmu? Iki lho. Iki lho truk ngubek-ubek ngopo to ngotak-atik. Gosek le. Lho. Sinuwun Puntadewa nanti. Ampun. Biasane pamit ki ngarep Pipis. Pipis ya. Bebuang lho to. Ha, lah kok niku ora bali. Wah. Ora ben. Lho kok Prabu Gendor Suropati mikut ndara-ndara Pandhawa. Tenan ora? Tenan kae lho, Le. Wah, edan matur bapak terus. Iya. Wah, cilaka tengkong iki kanane iki. Aduh, sinuwun diwasak. Sri Baladewa Narawadi tuwinaris swaraning Kresna kang langkung tresnanira marang Jak Banon Jinawi. Petro ngomong mlayu-mlayu. Mlayu-mlayu ngopo kowe? Ketiwasan sinuwun. Ora aku matur nangis karmu piye? Wah, dian kula ora iso berkata-kata. Ya, kula rumangsa kelangan ora mboten mek kula. Sampeyan yo kelangan, kawula ngamarta yo kelangan. Kok sik iki sing ilang apa? Sing ilang apa? Aduh ning kawae wong ae aduh. Ya, kula ora iso matur. Gak kowe matur sing tekan atemu. Anu Ndara Werkudara modar anu napa niku gugur wonten ing Palagan. Ndara Janaka nggih Prabu Puntadewa nggih kapikuting mengsah. Ye, Prabu Puntadewa kapikuting iblis kanat Gendra Suropati parat. Manungsa taning puri iblis lanat. Menungso ratatanan kere gedibal 17. Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli. Strayoli binatang September, Oktober. November, Desember, Januari, Februari. Kowe ngapain to? Aku nesu ora. Welah telah Prabu Gendra Suropati. Oh. Edan gacah kae. Grene to kok ngasor rasa. Wis gaya iki genteng tenan gaya salah sira kene. Ladalah. Panos maning jajalan setaning bone iblis lanat. Kowe sing wis mikut adi-adiku Pandhawa, kowe sing wis mikut Yayi Prabu Darmakusuma, iya ngono piye? Lah dalah iki sing nglarak-nglarak aku mau. Iki sing tugang aku saka satelenging pendhapa, kowe sing giajul ndasku, kowe sing mula sora karo aku. Pancen ya iki nata matur Prabu Bala tok sepelekke. Tok kilani dadi adi-adiku para pendhawa sing tak tresnani kok tok pikut sageleme dhewe. Ora sah muring-muring malah sisan kowe arep tak katutke dosane. Piye? Kowe arep tak rangket tak katutke dosane. Lah kono bathar untuk matur tukang-tukang cangkemmu. Hei. Oh. Oi, jar. Hei. Oi. Wah, edan. Ora tatanan kowe. Wani mirang-mirangke karo Prabu Gendra Suropati. Ya, Prabu Baladewa ora arep tak pateni, ora arep tak pikut, ora arep tak go ning negaraku. Ning titenono nak panahku Kyai Candrawirang ora wirang bebareng aja takon dosa warat ora salah menungso ora tatanan.
pisan. Gendra Suropati. Jireh getih wedi mati kowe. Nibake jemaring sakelmu dhewe panas dadak kowe yo. Nadyan to kepiye Ratu Mantura tetep galak. Nadyan to kepiye Nata Mantura Prabu Baladewa ora bakal gigrek. Saka pangalpunung saka remponmu kuwi. Ayo, Gendra Suropati. Maju aja jireh getih wedi mati kowe. Petro ngadang-adangi to. Bokongmu mambu. Ketiwasan. Ora edan. Kowe minggir aja ngadangi Baladewa. Aja ngadangi Baladewa aku arep mungsuh karo Prabu Gendra Suropati kae. Tak glandhangi ning kono kae. Tak lolane nenggol cangkeme. Sampeyan urung sadar. Sampeyan urung ngerti sinuwun. Ngerti apa to? Kang. Renale. Kowe kok entuk macan bareng itu. Wis. Ora ngawur kowe. Nah, linggo kene. Entuk macan bareng entuk ngono. Majar tengah ngalas ya kae macan. Kosek to iki ora macan sapa-sapa. Sapa? Iki Sinuwun Prabu Baladewa. Tenane kok tenena. Wah, lah kok iso ngono kowe. Mas aku dhewe ra weruh wah edan. Piye ya api go ning sirkus wae yo. Asu. Nalendro kegone malah awake dhewe entuk cuan akeh iso ngedukke pajir. Kowe iki senengamu kok ngawur ngono ora. Minggir Petro Bang aja ngadangi aku. Aja ngadangi aku. Macan wagu suarane kok suara galak. Suara bojleng-bojleng mamah ndasmu. Ndasmu kuwi. Kowe. Minggir. Iki piye arep kula ngandani sampean sinuwun Gong. Gong anu pengilon ora? Enggak wae. Jilene. Iki ana meng pengilon ongotan meng cilik ngene. Sok nggo nginjen iki mesti sok nggo nginjen iki ya ta. Ada tok nehke sepatu. Ya ta. Yo terus. Yo. Nehke sepatu terus nggo nginjen. Sak gelemmu dhewe. Ora ngono kuwi aku wong ora ngono. Ning ya tak naik kamera bareng malah. Iki ngawur ngene ra. Nggo pengilon ora lek nggawa ki. Niki. Lho kok iki dadiane macan. Iki macan kuwi lho. Niki senes macan sinten-sinten. Niki niku sampean mergo dipanah Prabu Gendra Suropati. Piye? Niki niku macan kedadosan saking sampean Sinuwun Panjenengan Sinuwun Prabu Baladewa. Lah celak mati aku. Edan Petro iki piye Petro edan mati tenan aku Petro dadi wujud macan kaya ngene iki kok kepiye kok iso ngene kula piyambak mboten ngertos niki kula kepripun lajeng menyikapi sampean lajeng balekke dadi menungsane niku kula mboten ngertos ngene Petro wis kaya entuk ngomong melu go ning sirkus wae no sirkus dungkulmu kuwi malahan payu sampean entuk gawean ratu padahal ora ngono kuwi lho Gong. Men diresku karo kru streaming. Wong kae iki reptil kok arep tonehi mamalia apa ya to? Iya. Wis salah server ketane. Oh ya iya. Reptiler iya. Kae ngefans karo Kakak Panji. Iya. Nama dhewe sing giras-giras itu. Iya. Iki apike go ning sirkus wae kok go ning sirkus. Aja to Gong kuwi ora. Iki dibalekke usaha kepiye to? Wah edan aku kudu piye, Tru? Aku kudu piye? Mbon saniki matur Bapak mawon. Nyuwun tulung kalih Bapak Semar kepripun anggenipun badhe nanggepi kanan Tru Kakang Semar mati lan aku Kakang Semar kananku kaya ngene iki Kakang Semar.
Raden Prayena semurires eka balik Dityani kantayani Trisunya Purnama sasi Edan Semar aku silaka tenan aku Semar. Iki piye Petruk kok iso kanane dadi kaya ngene? Kula piyambak mboten ngertos. Niki niku macan kedadosan saking Sinun Baladewa. Aku ya roh. Jan Gendra Suropati niku jan niate ora arep mikut sampean. Niate sampean ora arep dikunjara. Niate arep ngerang-ngerang sampean ditonton kawula akeh Ratu Mandura Prabu Baladewa malih dadi macan. Aduh, Semar mengko nek aku digawa tukang apa kae, Tru? Lampu. Wah, edan kok aku digawa dicekel pihak kebun binatang piye aku, Tru? Kok digone Ragunan ngono. Dengkolmu kowe ora. Ana kok ora ya ditampa wujude macan ngono kuwi ora. Aku kira tutungku dolan saken dhewe. Niki kedah dipun atasi kanthi kepala dingin. Menika mboten saged dipun atasi ngagem mokol, mboten saged dipun rampungi nganggo muring-muring. Jur aku kudu piye? Niki lak kadang-kadang sampean para Pandhawa dipun pikut dening Prabu Gendra Suropati. Para Pandhawa wong padosi dunungipun wonten pundi? Banjur lempun sampean ketemu kalih para Pandhawa sampean iso ngluwari para Pandhawa saking kunjaranipun mengke sampean bakal badar dados kamanungsan malih Den Ndara Baladewa. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangga. Wah, edan nek ngono aku njaluk pamit. Aku bakal mbudidaya ngupadi kadang-kadangku para Pandhawa. Dole Petruk Bagong Tutna. Nggih, Pak, nggih anu wae. Aku rada mulus ya, Pak. Lagi ra iso aku ra. Ora sah kekan semaya. Sepatane mulus. Nggih. Medal wingking kemawon ndak nek metu njaba. Ndak digeguyu tiyang kathah. Eleng sinuwun. Piye? Kene teng alas aja mblediki macan wedok. Ora. Aja aku macan apa ngono. Ora ngono kudu ora ngece ngono. Boleh budal Semar aku njawab ngatos-atos mugi-mugi saged kasempatan Den Ndara Baladewa. Kaya wetenge juang. Ki Lurah Semar nalika semanten meger-meger datan mubah datan musik ing ciptana nutuh marang panguwasaning dewa dene mekaten pacoban ingkang tinampi dening Sang Hyang Para Pandhawa sigra nglala sumpingipun ingkang setunggal awujud lomba abang den banting wonten ing Bantala sinartan ngrapal mantram sakti ical wujuding lomba abang ana wujuding Semar Badranaya tan genggang sarikma kelawan Semar ingkang sejati. Samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepi
sinimpen telenging kalbu Semar palsu kowe pancen sengaja tak sepda kowe tak cipta saka sumping lombok abang iki ayo manuta karo aku kowe tunggu kahanan Karang Kadempel mengko nek ana Prabu Gendra Suropati arep mboyong karo kowe manuta wae kowe mesti kepenak kowe arep dipateni kowe malih dadi lombok meneh wis kono wae nek enek Prabu Gendra Suropati tekan kene kowe manuta nek arep diboyong wis aku tak ngatas kelawan Sang Asih Prana kaya ngene timlakone para Pandhawa Semar Mawalindo bumi gonjeng melodo kuntar gatuk umap sang jalane dhewe darwe modar pendos tak pikut kabeh mung kari kowe dhewe sing ora tak pikut angel mejet kowe ngranti aku arep mateni Ndarawati Prabu Kresna ayo Semar kowe manuta tak boyong kowe manuta tak boyong ora kunjur dadi banten ning negaraku Semar Badraya hei kayune Purwasa jati pangira jagat godhong kinarya mambe apratapa kaku kembang lintang saloka langit
wa surya lan tengsu kasirat pun lan hutan puncak angkasa bumi bengkah pertiwi hayote bayu bajra sumerep sangbanganku kumanto sing dalu jroning ratri diwenten ing kacarita amung Sang Hyang Pratangga pati jedul saking barang wetan kaliyan mega sarta gunung-gunung marendingang bisa merbawani jagat raya duwitata sing kamantyan diwasane wau kok ngawusuca wancine wis ngancik gara-gara Sakramangkara tumpak minta tete kanapa sumawar cita hanggara rekata Buta Maisaraswati mintuna Eka titri catur panca sacapta esta nawadasa alun
buru-buru timen tak aku kok to geren juran wae. Wektune wis ana. Iki donge yahene iki wis anu wae. Cara Gunung Kidul wis yahene iki wis galong. Yahene iki wis ta ning transit Madiang. Oh lah iya. Ya ora masalah ora dadi ngapa. Oh iya. Ning bapake pancen mung setirang kok. Iya. Arepe madang apa ora ngono iki bapak iso pirsa. Apa? Ngandani kaki wong ngerti sadurunge winara. Lah iya. Ning nek aku ngerti sadurunge winara ki to. Ki nek bojoku arep isi apa ora. Tegese kuliah ngono lho. Du apa ora? Sing cetha ta kowe iki ngono. Ora saiki gak isih kelas 3 SMA to. Mbok. Ah terus kelas 3 SMA to ora bene. Lah yo karang kahanane gek kono malah neruske sekolah to. Iya. Gek jurusane oh ya sinden kok terus. Oh iya. Jurusan arep isi apa ora iki? Aku iso roh. Oh iya. Iya matur pambagyo raja le. Matur nuwun pambagyo raja. Iya. Nggih matur sembah nuwun dalu punika kanthi wah luar biasa adicara lancar daya. Nggih. Niki nyuwun ngapunten mboten wonten wekdal kagem minangkani pamundutan. Ya ora masalah. Heeh. Ya karang ya wajan ya wektune kaya terus. Oh ya ora masalah. Ning nek ngene iki awake dhewe iso ndek pikiran kepiye carane arep ngringkes lakon iki kepiye. Oh iya. Ning iki mau babar pisan ora tak ringkes. Oh iya. Sing bener ki ngono kuwi. Lah iya. Ora aku bener ki awakku ora ning aku moh ngringkes lakon ki. Ayo gare muni males ngringkes ngono kok dadak mah-moh. Weh ngringkes lakon ngetok lakon ku ora baik. Iya. Kula niki cekak-ceket gage-gage aja ngasih mengko nabrak adzan subuh. Oh iya. Ndak ditukani. Oh iya siap. Wis ge sak jineman wae ya. Sak jineman wae. Ya. Ora usah gandrung-gandrungan sik, ora usah sideman sik. Oh iya. Oh sik sideman gandrung-gandrungan ning mobil kok. Oh iya. Dapure ora. Wah. Tenan kowe. Wah. Au. Iya. Heeh. Wis apa ya? Wis manut Butarni apa jinemane? Oh iya. Sing singkat wae. Ya. Apa uler kambang apa uler kelambrah? Oh iya. Oh, ada. Wilujeng enjang, Ibu. Lho endi kok? Wilujeng Oh, enjang. nggih, wilujeng enjang ugi. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Awe iki tak sawi dhisik. Lah iya ora masalah. Ya, mangga jinemanipun menapa? Nderek. Ya. Apa uler kambang mawon sing singkat? Oh iya. Heeh. Becik apa? Lho, Tru, alarmku wis muni. Urip nang ngalam. Tengah apa-apa? Tinggal Waduh, kabelku cas endi ya? Ayo nanti gune. Cotha aku ora iso ngecas. Iya. Masa memantau.
isih apa urung iki? Isih ya. Lah ya ora tau ngrungokne sinemen. Iya. Enggak. Lah wong isih ngangkat mic. Wong isih ngangkat mic ngene iki tak kira isih ta, ya ta. Biasane mic diangkat ki sok isih ora. Iya yang ora. Makane cedhake. Lah iya aku nyentrake kok. Oh iya. Bari sak icrit. Apane? Apane? Le genderane iki. Oh iya. Iki aku sing marai mangkel Apa? kimpul iki to. Apa? Ana ing transit wis ngene iki. Kon ra kuwi. Ya. Ku sindene sing anyar wong ngendi? Kok sik aja ya sik. Heeh. Iki ya piantun kene. Kuwi ibu guru. Oh, padha ngono aku. Ya ning beda gurune unamu guru les, aku guru sekolah. Heeh, terus Kok aku kelingan seseorang ngono gitu. ngapa? Kaya anake Mas Sulis ngono jare. Ayo wis akele akal-akalane kimpul. Ya ayo seneng kok bocah kelas 6. Bapake wis emosi ora. Kelingan aku tanggal 29 arep digepuk ning panggung aku. Ayo mergo Ayo saka pokal tumindake. iya. Oh ya. Ayo budal bapak ayo. Ya. Cara ngayogjan piye le? Yo, cara ngayogjan. Ya, Klasik ora masalah. oh ya. Neng kene iki nggawa yojane dhewe, Tru. Oh ya. Nganggo dodo Ya. Sorote pandam sumula amadhangi jroning pasareyan ngenani wadana ramu-ramu sang brahmana agung kapiarsaning rujit sang brahmana agung tan kamu sering mangke anangge tindahipun para Panakawan lampahipun para Panakawan kocaping mangke sang Petruk Kantong Bolong sang Kilurah Nalagaring sumawon Kilurah Bagong ingkang ngandharaken tindahipun Nata Mandura ingkang awujud saredula awit saking dayanipun pusakanipun Sang Prabu Gendra Suropati kocaping mangke galyah kaya barang ati nanggap anengge kridhaning Sang Baladewa. Kalang Iwan Naglar Pandan Moncar Tinon Lar kekonang suram soro tetan padang Paciroku munamune, Tru. Iya. Percaya Pune. Percaya ora percaya kae. Iya, meneng ta. Iya. Amarga kesenggol awange. Iya. Mobil canggih ngono. Iya.
Ana saiki ana jeneng mobil jenenge Creta. Apa? Creta. Apa? Mobil listrik lho. Kereta. Tulisane Creta lho. Ayo aja diwaca Creta kaya iki jeneng ora. Cinta-cinta apa? Dongene kok mikir. Ayo kowe ya butuh. Aku ya perlu. Ora diomongan dhewe-dhewe. Nggih, sinuwun, nggih. Wah, edan kok malah dadi kananku ditampa. Lelakon meniku adilipun kedah dilakoni. Ya. Cara kula niku nggih, Piye? nek kula entuk pacoban napa-napa niku, kula nggih santai kok. Yakin kula arep ning cobaan sing berat, sing cobaan berat-berat niku kula ki ora gedabikan mboten. Nyale kula kelangan duit kula nggih ora gedabikan. Ya mbok menawa iki wis pancen dalane kodrate Gusti kudu ilang duwite, ya wis tak ikhlasake. Wong dalane kudu ngono ta? Lak nggih ngono ta Sinun? Ya. Lah nggih mlane niku. Kathah contonipun menika kathah. Kula nu sampun wong salwangsul nampi ora kok nampi. Nampi pacoban ning kula adepi dengan santai. Kenapa? Kalau kita bingung, kalau kita panik, justru kita akan terhanyut dalam cobaan itu tadi. Cobaan memang berat, memang dan juga banyak. Benar cobaan banyak, karena kalau sedikit namanya cobain. Niku urung iso nganu kabeh lah. Apa to, Pak? Ya intine kuwi nek sithik ra cobain. Ya. Makanya pilih-pilih nek arep golek garwa itu. Ngawur tenan lho ta. Ya pancen adile kudu dilakoni. Lah nggih, pun kula nyengkuyung jenengan. Mesti jenengan ketemu kalih para pendhawa. Ya Petruk matur nuwun. Kula nyengkuyung kalih jenengan. Pun saniki ayo diteruske lampahe. Ya Bagong tak jarake. Cumangkah hanggro sesumbar hong ramane tole Mawalindo bumiku anjing kumaluduk kuntur ketuk pun kok budal saniki ngeten mawon gampang ya alon-alon iki aku bingung ku arep menehi pengertian itu yang sapa lho para warga iki lho ya nek aku nuntun macan kaya ngene iki mongko dijab-jab wujute nek aku bocah-bocah cilik wedi malah dak brakot we lah malah ajeng dadi kanibal we sampean wis ora sasuaya budal golek adi-adiku para pendhawa nggih kula dherake sinuwun
Merena semobang wangaruna tinetraning uga rapuh sabdaning kukila rengkane kara sageter kini tungan engkong ler musing pini pancok babat oke ngayam mono merak manguwong ing pagakan Mas Trama Sidam Sekaring Bawana Ismaya ana wigati apa dene kita sowan ngabyantara ana ing Ondarandir Bawana namit pasang kali mantap bukulon sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi pun Semar Badranaya cumadung dawuh kula nyuwun pangapunten estunipun menika kula mung badhe ngatas kelawan jengandika kula nedyanen nutuk babakan lakon wonten ing Madyapada ingkang saestu ribet anggen kula nglampahi ana wigati apa marata gage matur kelawan panjenengan ulun niki ngaten Den para Pandhawa menika nedya bangun negari Ngamarta menika nedya dipun bangun lair lan batos mboten kok namung bangun papan ingkang endah nanging para Pandhawa menika nedya bangun moralipun para kawula ingkang sakmangke sampun ketingal sae nanging kepengin dipun bangun melih awit para Pandhawa menika ngemuti bleduk rikala semanten wonten lampan Pandhawa lari menika kedarang-darang lelakonipun ngantos sakmangke Ndara Bratasena nglampahi babat Wanamarta ngantos sepriki para Pandhawa pikantuk kanugrahan negari Ngamarta menika bukulane kula nuwun sewu kenging napa kok pacoban sing tumraping para Pandhawa menika kathah sanget malah sakmangke para Pandhawa kapikuting mungsuh nggih menika nalendring pagralun pun Prabu Gendra Surapati malah sakmangke Sunun Mandra dipanah kalih Prabu Gendra Surapati dadi wujud macan dirang-erang kawula sak negara Ngamarta kedah pripun bukulun goncang kanjing langit kelap-kelap katon lir gencang alis risang mawe gandrung Mas Trama Sidam Sekaring Bawana Ismaya kula satemening kabeh lelakon iki sing bisa ngatasi sartane sing bisa ngrampu nyamung kita pribadi siji kita pribadi sing bisa ngrampungi angka loro Kresna nata ing Ndarawati minangka pujangganing para Pandhawa lan pengayoming para Pandhawa antarane pamong lan pengayom pamong lan pujangga kuwi kudu tansah bisa manunggal tetunggalan dadi siji yen ta napa-apa kang dumadi tumrap para Pandhawa ning nganti kawula sak negara Ngamarta kapitunan sing diluputake among pamonge lan pujanggane lajeng kersa paduka kula kedah pripun Ismaya wonten timbalan kita bali ning Madyapada sebab lelakon iki ya mung kita lan Nata Ndarawati ya kuwi Kresna kang bisa ngrampungi
ulun jurung pamuji sartane ulun jampangi saka kadowan muga-muga gegayuhan kita sartane gegayuhane para Pandhawa anggone kepengin bangun negara Ngamarta bisa kasembadan semaya. Mereka den prayitna semuris pamit. Sumupang iwang aruna adinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ringkane kara sageter kini donganing kunglir wuwu sing bini panca lah kok dadi niki sinuwun Ndarawati merpeki kalih kula Kakang Semar kuli anu kula satemene aku wis ngerti apa kang dadi pacobane Pandhawa lan sababe apa Pandhawa duwene lakon kaya ngene. Lah pripun? Wis marata gagik. Gatekno ayo tak jampangi, tak kanthi jampangi para Panakawan. Jampangi kok Prabu Baladewa mbudidaya dununge para Pandhawa. Monggo kula dherekaken sinuwun. Kocap kacarita nalika semanten amangsuli kandha ing ngajeng anenggih sangya para Pandhawa nata Ngamarta satring Jodipati miwah panengah Pandhawa Sang Raden Arjuna kapikuting mengsah kinunjara madaning tapel wates ndandang mangore wujud pakunjan ingkang watak panglimunan dhateng kasat netra mila datan wonten ingkang saged sumerep papan panggonane sangya para Pandhawa kula wau. Telenging pakunjaran sangya para Pandhawa nalika semanten datan nadyan nata ing Ngamarta miwah kadangipun kekalih Sang Raden Werkudara miwah Sang Raden Janaka datan saged nglawat namung pasrah dhateng kepesthening kodrat kocap kadrukasan lampahing Sang Sardula. Salah. Sanjang tata kalana kala takut maringkut siungnya kang mawingis wingis
Enten apa ya Sinuwun kok mandeg? Petro. Nun, Gong. Ada apa? Ada apa dengkulmu? Sak geleme dhewe. Kok mandeg enten apa Sinuwun? Aku wis ngerti papan durunge Pandhawa. Lho. Kok iso ngertos sampean? Kok iso pirsa? Wong niki alas gung liwang-liwung ora ana apa-apa kok. Wong niki ming alas komplang ora ana wong wing anane ming wit karo swara-swara niki lho kutut liar niki lho. Cekel ya, Truk. Cekelmu kuwi ora gak ora kena kowe. Anu syaraté abot. Lah iya. Wah, aku wis ngerti papan dune Pandhawa. Enten pundi? Iki ngarep iki. Endi? Ngarep iki endi? Pandhawa dikunjara ning ngarepan kowe iki. Kowe ora iso ngerteni mergo kowe ora nganggo netra batin, ora nganggo paningal sejati, mergo watake utawa sipate kasat netra. Lah ning ngaten nggih pun didodos mawon korine napa niku pakunjarane para Pandhawa. Ya. Wis aku tak dodos Petro. Nggih. Pan samar pamoring sukma. Sukma sinukma yunaya ing ngasepi. Arep dodos, Truk. Ya. Aku melu dodos, Truk. Sigra cancut kaliwanda Sang Sardula. Nalika semanten arsa ngluwari sangya para Pandhawa saking bebandaning Prabu Gendra Suramati. Nalika semanten korining pakunjaran den tebak dening Sang Sardula temah ajur mumur. Ical wujuding kori anenggih Sang Hyang Bathara Kala. Sang Sardula bali kaya wingi uni anenggih Prabu Baladewa. Ora salah. Ayo. Wah, Yayi Prabu saged kados mekaten. Aduh Kakang Prabu. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan awit paduka sampun paring tetulung dhumateng kula sak kadang Pandhawa. Yayi. Menika sampun kewajiban kula awit kula kalau nek mboten nulungi panjenengan kula mboten saged pulih kados wingi. Wah, bule kakangku kowe ya kene. Wah, edan. Dados ngenten Ndara Putra. Ndara Baladewa niku kula wau dadi macan. Ora usah diomongke aku isin apa ora. Ngono sampean wis ngene kok ngono. Ndara Baladewa niku dadi macan. Lek sambat sebut kalih kula Bagong aku nek ora dadi menungsa bojoku ora iso tak kapak-kapake. Senengane sok gawe-gawe. Gawe-gawe mbok takon Petro. Ha ta, Tru? Iya. Ngene kok ora mau bisik-bisik nang dalan kuwi ya, Tru. Iya. Karepe gareng ora arep kon krungu sing tuwa dhewe, mergo gareng iki cangkeme sok ember. Nyatane kowe niku sing ngomong lang. Sampeyan niku salah wong najeng curhat niku ya ning wong sing becik ngono lho. Wong elek kaya kula kok sampeyan curhati. Ameng tak ombro-ombro. Sampeyan ngrusak hubungane wong ya, ketekan pengendang kowe. Ngrusuhi kok ngrusuhi, ngandani kok ngandani kula, curhat kok curhat teng kula. Curhat kok curhat teng bojone, tekan bojone sing lenang. Kula ya diomongi, dolan nggen kula rasane sinuwun. Iya, Bang. Nggih. Yakin niku. Yakin wis sumpah. Mbok demi apa? Demi kiyan ora sak geleme dhewe Ponokawan. Kenging menapa paduka saged dados wujud Sardula Yayi mekaten. Ing sakmangke Prabu Gendra Suropati amikut paduka sak kadang Yayi Prabu Darmakusuma, Yayi Werkudara saha Yayi Arjuna. Sakmangke kula mboten dipun pikut, kula mboten dipun kunjara ning kula dierang-erang kula dadi wujud macan. Lajeng kados pundi pun menawi dipun cariyosaken dawa mboten badhe rampung perkawisipun.
Lajeng sak mangke kedah kados pundi? Sak mangke ngentosi wayane mangsa kala monggo awi kula dherekaken manunggal ing Karang Kadempel Yayi Prabu Darma Kusuma. Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kencang alis risang meweh gandrung kok Prabu piye kok iso dadi macan iku ceritane pripun aduh ora tak critake gak isin aku dados ngeten wis Bagong wis alah iya nek iya mengono kok ana ngeten sinuwun ngeten kula mong ngeten niku wau niku sambat sebut kalih kula ya aja cerak-cerak ngono kuwi cangkemmu kecing apa dak ngono nggih ngerti nek kula sok mangan bathang no ya lawuh wingi nak pangan bathang labang barang nak mangan kowe iki nyelintis kula Pak dados niku sinuwun Baladuna niku sambat sebut kalih kula kok aku nek ora salin wujud manusa bojoku ora kena ta loloh nenggolo nggih mang loloh mpreng men mboten masalah pun mang loloh mpreng mboten masalah sak mangke ngeten kemawon kula aturi Ndara Baladewa kalih sinuwun Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka kula aturi manunggal kemawon ing Karang Kadempel perkawis menika kula ingkang nedya ngrampungi kalih Sinundrawati iya Kakang Semar Ranayo Laruta saking gudha sakuru kula yana mutusa sang Sri Ratala dadian kala Rudra Mas Patih Raja Dewaku Gendra Surapati wonten timbalan mulun aku ngaturake panuwun sebab aku bisa mangan daginging wong Sukerta ya iki kang dadi syarat srana patine Semar aku iso mateni para Pandhawa Ratala Durna kula wonten dawuh ora suwe meneh aku bakale wareg lha nggih kula piyambake mengke ora suwe bakale ingon iya Ratala ora gage suwe-suwe Semarak patene mbuh dadimu para Pandhawa
ora tara edan menungso ora tatar. Jebul kowe ngapusi Semar. Ora ta aja takon dosa. Kowe ngapusi bareng kowe arep tak emplok, arep tak pateni kula kok teko malih dadi lombok. Jebul iki mung ciptamu saka sumpingmu. Aja ta sak bujung remet-remet kuandamu. Dan mrayetno semurire seka balik reng mbok meneng sik reng iki wong wahing kok rentok anting ngerti wong flu mergo kira melu ngene kok ora ayo ning mbok yo direm wahing direm patake kan niku kala berbuat lagi. Iya Kang Semana nggih. Sampeyan kelingan mboten can arep ngatasi niku. Kepiye carane nggone merantasi kala kae? Weh, mengki riyen. Sampeyan niku riyen nate dados dalang. Piye, Mir? Sinuwun Ndrawati iki dhisik dalang. Dalang? Iya. Oh, dalang kok ora tau entuk corekan ya, Tru. Ngece kowe ngece wae. Ngece iki. Gak kowe lah tenan aku apa aku tak weruh Sira Ndrawati ngejop. Pentas ning ngendi ngono. Apa tak weruh aku ana daya mara ning omahe ngono DP ngono ora tau aku. Kowe iki ora ngono kuwi tenan. Bocah ora. Dalang ruwat. Sampeyanmu to, kula riyen nate dados panjak sampeyan. Ngoten. Ya aku kelingan niku lho. Sampeyan dados dalang Kandha Buwana terus si Brama dados nyai penggender kula dados panjae. Niku. Niku sampeyan tesih kemuntan apa mboten? Ya aku kelingan ya niku riyen sampeyan dijuluk utawi asma dalang Kandha Buwana. Ana jeneng dalang kok Saru. Saru ki dalang Kandha Buwana. Ora digabung ya war, ora nganggo M apa ora? Ora. Krunguku Kandha Buwana. Gak aku ngono kuwi ra. Iki ning kementerian Gek iki kok transmigrasi. Iya. Ayo kowe men dikirim ning anu Papua kono men. Jeblok ndasmu. Ora ngono ki to, Truk, gelap aku gak aku. Niku mang wacake mawon caraka balik nek kala ora gelem bali. Paripaksa jeneng Kedah Tegel. Ayo iki arep purwatan yo. Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lir kenjang alis risang maweh gandrung ing kala ladalah nata Ndrawati ngalang-alangi aku ndi aku mau weruh Semar ning kene arep tak pateni Pandhawa arep tak pangan minggira kowe Kresna ning kene ora lenggah nata Ndrawati nanging ning kene lenggah Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang anyalira ning singasana lenggah ana ing papan palenggan suci ana ing papaning nata Ndrawati. Nang aja nyawang nata Ndrawatine nanging Wisnune ingkang lenggah.
arepmu piye kusik to sambung ora pete apa karo Natandrawati karo Wisnu sambung ora pete apa lho kusik apa kowe lali apa kowe ora kelingan apa kowe lali kowe mesti kelingan karo Kyai Dalang Kandhabuana duk nalika kowe nguyak-uyak arep mangan wujude maling sing ngayom kelawan aku ya apa ora kowe nalika semono wis pasrah pati urip karo aku mergo tak waca sarandunging badanmu ya kuwi unine caraka balik lan sak pitute apa kowe kira-kira arep wani karo Dalang Kandhabuana dimen mati kobong dening tanganku aduh Kyai Dalang Dalang nuwun ngapura Kyai Dalang Kyai Dalang aku njaluk ngapura ora salah aku tobat aku njaluk ngapura kowe nek wis arep njaluk ngapura karo aku aja pisan-pisan mbok lencati janjimu ki ya aku sumpah prasetya aku ora arep ngobah-obah ora arep ngusik-usik karo para Pandhawa Bali iya Kyai Dalang Bali yo Bali lak ruwat saiki lho njaluk paham Kyai rak tenan to pancen kridanipun Dalang Kandhabuana menika pancen estu cospleng Dalang kok saru Dalang Sudra ora ngawur gah kowe ora anarkis lho iki saru ngono ora kena ora iki edukasi ora iki ora wayah ning puskesmas wayah mbunang sik mbunang iya Tru iya ora edukasi sik kowe menengo sik wae ndane ora aku masih iso turu ning transit iki aku ora ngantuk meng ler-leran lho tak dumplak-dumpluk ngene to ngapa wis senengamu sak gelem Gendra Surapati kula sing nandangi iya Semar salah yo kowe gelem tak boyong apa ora arep boyong tuwekan kaya ngene iki apa kowe isih seneng aku tuwekan arep tok boyong ning dandang mangore apa kowe isih seneng aku arep ngonekke kok ning nggon kaya ngene ayo kowe bali ora sakakan perkara aku ngerti sapa kowe ayo bali gajul sikilmu Atupe Kakang Semar kula nyuwun pangapunten. Ora enek ngapura kowe. Ayo. Nglithak. Semar ki ra edan iku wis esuk-esukan arep adzan subuh iki mer. Wis jam 4 pas. Bali ora sak geleme dhewe. Kula nyuwun pamit Kakang.
madangi jagat tuk mongo paning sapucaing ukir marep babang sumeran kening soroting surya mega lan gunung mugi kepareng paring arta paring romango arta karang mun lamane punten bagi aku sastra mulya mamayu ayuning Mbamana mbabar kamulyaning jati pun purna den anika pun adan nggo dirampungipun gangsaran mawon ya ayo